diatut kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora cetok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe.